Pesisir Parangtritis dadi sepi. Koyok-koyo wis ora ana maneh rasa seneng ing kene. Bumi mahasiswa di kafe lunggu ing kasepen. Gambar sketsa mitos putri laut sing karep dadi inspirasine. Dumadakan dheweke krungu swara lirih saka karang. Ing antarane banyu ana wujud kanthi sirip ijo toska. iku Lara. Bumi ngagem kere, banjur alon-alon takok marang wujud ing ngarepe. Ngrasakake kahanan nyata sing ora tau dheweke bayangne. Bumi nyedek, bisik prihatin. "Lara, kowe kahanan nyata. Aku kerep ngembar kowe saka buku-buku mitos. Kok kowe metu ing jaman pageblo kiki? Apa kahanan ing dasar laut wis luwih parah?" Lara mangsuli kanti suara sing kaya teko saka dasar samudra kanti pertanyaan sing gugah pikirane bumi aku monggolek papan sepi laut uga ora aman maneh nanging kowe nyapo ing dhuwur katon sedih lan sepi banget apa sing dadi sumber loro ing donya menungsa bumi ambekan dowo banjur jawab pitakonan lara nyeritakake loro sing sejati ing donya dhuwur Pak geblek iku mung lara. Sumber loro sing sejati iku serakah lan goro. Manungsa wis lali eling, kape cepet, kape pamer. Sing ana mung rasa dhewekan. Lara ngrungokake kanthi prihatin, banjur ngungkapake yen nasib daratan lan samudra pancen padha rusak amarga siji perkara, keserakahan. Iki pelajaran. kerusakan endonya iki wiwit saka ati sing serakah. Urusana pribadi mulan urip musim peci iku kudu dadi prioritas. Amarga kasepen iku duduk masalah alam, nangi masalah menungso sing ora gelem dandani atine dhewe. Wiwiti saka awakmu dhewe, landonya bakal owa